Monggo mbok pilih para pini sepuh sesepuh para tamu. Awit ing mriki boten kaserat. Mbok pilih badhe paring donga pangestu kagem putra pinanganten sarimbit semonggo. Moga katur saking keluarga ageng jadipun Bapa Jamin. Monggo sinten ingkang kepareng menika paring donga pangestu kagem putra pinanganten sarimbit, monggo kula suwun lumengser saking sasana Palenggan tumuju wonten ing sasana pepanggungan. Awet tadi coro pedudukan menika enggal-enggal dipun wiwiti mekaten. Yeah.
Gundrenyoro Solo sing dikutil nganggo irama adem ayem bawangane mare muruh mati sak solae nyenengke ati gundre gundre ati doyo layu bersatu nyelaroko kawide baru di kotre layo bersatu elaromo kami istito karmo ima kirino mesti kudu eling sajroning urip tansah kudu eling aja aji mumpung eling tembe murine najan isih enom mesti bakal tuwa tingkah laku sing sarwa prasaja kanggo patuladan anak putune kang nerusake bebasan wayaren putu mesti kudu eling sajroning urip tansah kudu eling aja aji mumpung elingo tembe mburine najan isih enom mesti bakal tuwa tingkah laku sing sarwa prasaja
kanggo patoladan anak putune kang rusake bebasan koe ngeren kudu sakudu eling aja aji mumpung elingo tembe mburine najan isih enom mesti bakal tuwa tingkah laku sing sarwa prasaja kanggo patuladan anak putune rusake bebasan koe ngeren kudu Ang milang kori
Dikno. Pinerong ladang kleyongan laras lendong padate manyurong amirengge beksan kleyongan sinengkaan notri romo wasise ingkang ambekso kandhes luwes sanyo marati lewane ang milangkori karyo sengsem pantun Sang Pati Sigro Pranoto Baris Nyawiji Kumolong Dampyak-dampyak Kumregot Rekat Lampahi Pinarung rapyak wacangan gede Kumolong Bagi rame suraknya gumuruh Thank you.
tandang tandang jumangka kakakku mereka liru pernah musamak tosioko yang makar yang ngangkat teryaning projo uri karto harjo ilat hala kai kok ana widodari widodari oh girang-girang cuka tandang-tandang cuma kan kakakku mereka lero pernah kosa mato siopo yo makar yo angkat teryaning projo muri toto arjo arep nanti kang arep dilok nenggone sopo kang nenggone bapak Santoso Parjo, kuwi artis seragen ya kuwi. Mesake nak lecet. Aquaria bablas ke tempat kangen cok thank you.
kanyu kang atu metes dadi saksi nggonku nangis wong sing tak tresnani tega ninggalake aku suwung jroning uripku yen ora ana sliramu Delastri. Sati keparang daya-daya tumapak mengayun ngaturaken lelipur satawis arupi langen beksan gambir sawit katur sayanging para lenggah para tamu wilujeng hamirsani wilujeng midhangetaken Yeah.
Selera mu, pujane ati. Nadya
Alah, kok mapan ae. Ning ngopo sliramu teko? Senapmu
Tetap poro kadang-kadang nyoko abdi dalam pangrawit maradi budoyo kiring muka wata kepareng hambat ber sito kang mandis kepareng hamur wakani beksan kapisanan beksan ipun ehingkang muku gati panjenipun pepunden kula bapa santoso ing mangke kadherekaken para-para pini sepuh sesepuh para tamu sembekal puyen lo minto tetyo aku moga katur jaripun Bapak Santoso apa pilih wis purna anggenipun nyuwun donga pangestu para pini sepuh sesepuh para tamu monggo monggo kula dherekaken daya daya lumengser saking sasana Palenggar tumuju wonten ing sasana Tepanggara karana jumbuh ingkang kinayuh sembada ingkang sinedya manggih ing suka basuki ingkang kaesti barokah ingkang kajangkah mugi anginipun muka gati panjenenganipun Bapak Santoso wiwit purwa madya isana tansah manggih kawilujengan katentreman tebih saking sambiko lan ugi putra pinanganten sarimbit apa bilih kenipun gebyur wonten ing bebrayan agung sageta bentuk keluarga ingkang sakinah mawaddah warohmah pikantuk rejeki ingkang sumulur rejeki ingkang barokah saking Gusti ingkang Maha Wirah kadang maradi budaya keparang monggo Mas Pur yen jantane terus tekan para Yeah.
wasta kapisanan mari bayar ah iya bu
aku kasih rawani banter lho bune. Rek iso ta Mas. Jangan kelagepan. Grogi. Ora kok grogi. Kok nak kepleset neh gak malah tiba. Nak ra pleset ora penak Mas. Heeh. Mekaten sampun katur repen sak wetawis. Sinareng kadang-kadang paguyuban krawitan maradi budaya kepareng lajengaken beksan wilangan ingkang angka kalih kawastanan beksan kaprajan. Monggo katur kadang-kadang widawati larasati kasepuan yanipun Ibu Semi lan kantun Ade Ayu Lastri yane kok bengah. Bagi Ade Ayu Markonah si rambut merah. Ugi tan kantun Nadia Ayu Yusi. Monggo katur janipun Bapak Lurah kasuwun dede lumengsir saking sasana Palenggan tumuju wonten ing sasana pepanggungan. Awit campur direngga kadang-kadang wido beksa menika kapitang wonten catur anggung kasepuan janipun Ibu Semi. Sepisan malih ngampil atur mbok pilih para tamu. Monggo sinten ingkang kepareng akan beksanipun songsong agung Desa Blowo Karangtalun daripun Bapak Lurah Lapio. Sampai bawah sampai basah kabeh wonten kula sebat setunggal mbaka sawiji ingkang sampun nampi manawala kartu tandha beksa monggo. Thank you.
sate. Saking sisih kidul kirang setunggal. Ngunjuk sih Pak Yaris. Awit desa mawa cara negara mawa tata. Iya bener kowe Rat. Mawa geni ya. Satoto wilangan jangka padang saru priwong marti pikiran ejo pecapati mlakune alas prang saja Sayang pang berlalu.
toto pun lajengaken kloso kasur. Wong yen pengen makmur
jodho maka arati.
dingal-dingal Mbah Rebo. Iki sing duweni sedulure Bago Jomblang. Tresnaku iki suci, pokiko
matur agung panuwun yanipun Rokok Mas Budi mewakili saking sari pun besar lagu rumiin, mungkin sabi bari pun besar sakit pun nambali malih makata. Mosok ramesake boy, keri sitok. Di lastri ngatuk sedih. Sadaripun pangapunten Seniwati kersaripun menika jumeneng lagu rumiyin mengke sabibaripun pengsan saged dipun nambali malih. Warjo kancane boy tasih prasetyo kadang-kadang paguyuban marati budaya makarya sesarengan pangestu audio sound system Dwi Putra video syuting kebareng lajengan beksan pakormatan beksanipun para tamu setunggal baga sawiji. Moga katur mbok pilih para tamu ingkang rumawasi nampi nawala kartu tandha bangsa monggo. Moga kula dherekaken daya-daya lumengser saking sasana palenggan tumuju wonten sasana pepanggungan. Barang direk-rekengaken wonten dalemipun Bapak Santoso sekalian Ibu Yati. Pidalem wonten ing prau Desa Mlowo Karang Talun. Malih ngambil natur moga gua pilih para tamu ingkang wis kepareng pinici lumantar kadang pramladi bagi somoga Thank you.
wes satoto ilangan jangkep kadang. Yeah.
Jengipun ricik-ricik minggahipun keblu.
kelas 11 bune. Kakak kuwi Asik, asik.
sembrono. Neng luar negeri kutu sing ati-ati anak bojo neng omah ngenteni masuk yen aku nunggu ngenteni pilihmu Mas. Tase sinareng luar bageng paguyuban kerawitan Mardi Budoyo Mbah Parsoloso ingkang mapan teng ladan Karang Denanyar Tangen Sragen Asri Magaryo sesarengan audio sound system pangestu kagunganipun pepundhen kula Bapak Catur Listiono ingkang mapan ladan Semak Desa Randurejo. Ugi dipunabadikan video syuting Dwi Putra. Monggo kata-kata Widho Atilarasati kasepuan janipun Ibu Mas Semi. Semi kulina awar masmi guru kudu masmi ya. Marai podo kok mine kabeh. Ala opo kapan aja kesusu mong tansah semoyo pancen aku durung rujuk elae jaluk wayahe telang kalung sak buat iki iya prasaja weton kuwi nyembadeni dadak adol sapi sik opo wae seneng lan panganku ben iku wis mesti aja sok seneng wayu waton kowe beki aku bek timre condong yo katon loyo aturaning kok pilih para tamu ingkang sampun nampi keplek karo tutondo bangsa monggo. Monggo kula dherek kedaya-daya
lumengser saking sasana pergan. Tumujuan sasana langen suka ya langen pambeksa. Terima kasih.
dipun lajengaken. Semangga. Nggih, Mami. Thank you.
mereka dawuh saking kadang Pramuladi Beksa. Sarimin, tidur.
durung seneng aja ngopo enggak ora mas tenteng bareng tak lakoni dik lastri cilik iki mek ora ngajak dikelong inanganku ade mekong blanjane aja ngrasel mangan ke mangan maton wong loro tak pupur nambahi ayu bayi atama hilang pupur sampai bawah sampai bawah numpak sepeda jok bentar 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 pisau biara tujuh kali ganti pemunya kutu saya bentar jangan pencut lambi isin-isin ojo ungkal-ungkal ora ngerti gerangi hari ije cilik wes akal-akal ora ngerti larangi burung wayahe mbah burung wayahe
Sari kalajengaken Madiun Ngawi. Arjen masih Arjen. Iya masih. Menika para rawuh kersa ajeng selingan. Sepisan maling amelatur. Aku pilih kulo sarombongan, agen ngaturaken suka panglipur, kirang urut, kirang toto, pawantu-wantu lumantar kulo tansah nyuwun agunging pangangsama ingkang tanpa pindhan, krana menika wekdal nggih sampun dukat jam setunggal, menika kepareng lajengaken beksan, menika beksan ingkang pungkasan. Mas gobloh cek nang kene. Manis dik. Iya
Mas Jasman bareng ya jeneng ini. Mas Roko jebule jeneng kono kae to. Monggo ingkang sampun nampi nawala karo tutur bangsa monggo. Saka-saka kada-kada ngorek-ngorek kada-ngorek jan tuntung dada tuntung dada he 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 dada dada he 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 sampai bawah tri sampai bawah tri sampai basah tri. Satoto siyoga kadang marati budaya mbah para solosa kepareng daya-daya kaki barangan. Manis je koe pancen manis. Terus
ramah kemuyune biji tresno lan kasih kasih sayangi sayange wis duwe bojo nanging aku kebacut tresno nalongso rasane ati yen aku ra kelakon melu tak kakas wis duwe bojo ada gula ada semut durung rondo aja mbok rebut yo sumpah wis janji arep sehidup samati asana lan sedhi bare-bare iki wiji senajan tilas tak enteni randane sayange wis duwe bojo nanging aku baco tresno wiji ana langso rasane ngati lakon melun duweni agi cekap semanten atur bang libur sake kadang-kadang marah di budoyo.